Niki sinden iki urung di anak. Mary. Diurutno iku dipijet ya. Aja lara. Lho. Lah diurut ki dipijet to, Mas? Ora no. Lah carane diurut piye ben Mary ben duwe anak? Diurutno ki ya iso aku sik apa dalange sik apa awakmu sik. Kok lagi yoga-yoga. Ngono. Tapi niki rencana menawi wonten job malih tetep pelawake Cak Slendro kalih Cak Komet. Met wis jelas iki, Met. Oh niki sampun diagendakan niki. Alah nang Ndi Mulya kek omonge ya ngono kuwi Pak Sino. Ya padha karo iki. Alah bae ya kowe karo Andi TB no. Hadir di kawasan Pelemahan Kidul Cow. Ada sederetan artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Bersama Mustiko Laras tentunya. Ada siapa dia? Cak Komet masuk. Awas. Yo. Dalu Cak Komet. Wilujeng dalu masake Mbak Limbu. Ya sehat Cak Komet nggih, ketok ganteng. Alhamdulillah ganteng pripun kula mun mboten pati pede niki. Wong Sik to. Iki apa jek berjuang kok bedil-bedilan ya, Met? bedilan piye to kuwi mercon kok. Kok mercon tak kira ki granat. Dikeki mercon susah ora susah. Lah ya, ora ono mercone kok bledose ora banter kok. Metok ya, Met ya. Ya iki anakan mercon. Lah iya nggih. Sehat nggih Pak nggih. Nggih, alhamdulillah pangestu panjenengan sehat. Kok kados Joko Kendil modele. Lah nyapa kok Joko Kendil ki? Malian. Lah kok iso malih? Iki mau nom iki lah kok malih to. Lah aku ora mudeng nggih Mbak Cangik, Mbak Limbuk seorang seni. Jenengan jelasne Cak Slendro. Lah Jelasne. Nyuwun sewu kula mburoni kali panjenengan iki mboten. Nggih. Sakniki zamane generasi Gen Z, Mas. Napa? Dalang-dalang sing hebat ki nurunke nelurke anak-anak yang juga hebat. Alhamdulillah. Contohnya panjenenganipun almarhum Bapak Ki Haji Anom Suroto, nurunke panjenenganipun Mas Ki Bayu Haji. Ning nak saiki andalang dewi-dewi. Iki mau sak nggon iki loro Iki kono termasuk maturun piyai Pelemahan, dalange loro bayare siji. Lho Cak, nalika kula kalih panjenengan wonten Mulyareja, nggih. anak kula wonten Menorjo Kepung, kula kalih jenengan wonten Mulyareja lan nika Sing kalih Slendro napa kula? jenengan kalih Dodot. Oh kula. Nggih, kok lali Pak anggere duwe enteke lali. Kowe ku ya kaya ngono. Ingkang wigatos dalu punika Mbak Cangik, Mbak Nggih, Bu. nggih. Matur sembah nuwun kula tujuaken song-song agung panjenenganipun Pak Haji Santo ya Mas ya. Nggih, Abah Haji Santoso. Santoso, wah iki beliaunya luar biasa, donatur utama. Panjenenganipun Pak Yanto, Pak Lurah, Pak Sugeng. Nggih. Aku nek rene ngoten niku pun biasa Mas, ketemu dulurku ya kembaraku. Sapa? Kami tuwa kene. Andi.
Kami tua kene. Andi iki jek Joko apa tak entukne sinden iki lho. Kuwi tenan apa ora? Nggih mboten Pak nggih. Lho, Mas Andi iki jek Joko nggih to? Lah, sajake kok apal ping pira, Dul? Aku ping pindho Mas. Ning gonta-ganti pasangan. Wong iki asline ya kaya blungkon. Mboten, iki namanya teman itu harus saling melengkapi nggih Pak nggih. Nggih harus saling melengkapi. Nggih mula nderek jurung donga pangestu kagem Kyai Pelemahan Kidul. Kala mben sasi wingi wonten Pelemahan Lor. Iki genten Pelemahan Kidul. Pelemahan Lor gak usah tak dongakno genten kene ya, Met. Nek kono pengen tak dongakno Agustusan kudune nanggap. Nanggap. Didadak ya iso ya. Sisong sesuk ya prae lho ya. Iki munggah monggo Cak Komet. Nggih, Minggah serampat teko kono aku mak ratap ngewasno yoga-yoga. lah kene. Awake dhewe iso kembar iki. Lho, wong ditanggap larang-larang iso nganggo urung bantal iki lho. Lah. Aku iso. Kowe iki sing ora berpengalaman, ajining diri saka lati, adining raga saka busana nggih mboten. Leres tak. Artine Wong ajine diri saka lati tumindak sak pecak tembung saklima iki nek tumindakmu apik, ngomongmu becik mesti ya kaya payu larang nggih mboten. Dalang iki mesti payu larang mergo onta wencanane becik, suarane ya apik. alah ora percaya sapi kae ora omong ora klamben ya larang aku. Kowe iki mari limusin iso sampe boyo. kowe lek omong mesti aku mbok bantah ya, Met. Tapi nek ajine raga saka busana. Lah ngapa? Nek busanane apik mesti payu larang, Mbak-mbak Waranggono. Busanane becik payu larang. Lah iya sapi kae apa klamben lho. Kayo larang kok. Malah api nak ra klamben nak. Malah larang lek ra klamben. Masa nek gak klamben larang. Percaya dulur-dulur yoga kae lho. Omongane gak penak. Wis rasa gatene yoga Larange nak ra klamben. Apa ya ora masuk angin kok ya. aku tahu gak kelamben malah dadi. Angge kula dongake muga-muga piyai wis to. Kowe iki grup apa grupe kene Pak Seno? Mulai ya kula iki jurung donga piyai Pelemahan Kidul nggih Pak. Nggih nuwun sewu. Cak Slendro sama jenengan dongakne Cak Slendro. Nggih, sabibare ngawontenaken ringgit wacuca utawi wayang kulit dalu punika. Nggih. Piyai Pelemahan Kidul pinaringan rejeki ingkang kathah tur barokah. Amin Allahumma. Amin. Muga-muga tandurane metune tanduran malimpah ruah mati keteko. Amin Allahumma. Amin. Muga-muga karire sedaya diparingi sehat. Amin Allahumma. Amin. Kula didongakno Met. Sing maune sapine siji bar wayangan dalu punika kula dongaaken muga-muga dadi dadi loro. Ki tak dongakne Met. Sing montore siji bar wayangan sesuk muga-muga iso tuku montor meneh dadi tambah montore. Sing maune bojone siji tak dongakne Met. Tambah rukun. Lah iki lho tambah rukun Met kaya kowe ku. Ndongakne ya ngono ki muga-muga anake sukses. Dadi anak sing soleh migunani nusa bangsa tuwin agama. Lah kuwi sing anak sing ra duwe anak piye? Lho. Lah sira Dongamu lho. ya tak dongakno muga-muga anake pinter kabeh soleh. Lah iya ki nek sing duwe anak sing ra duwe anak mbok dongakno ngono ya tersinggung lho. Anake rong duwe kok mbok dongakno duwe anak soleh-solehah. Lah kudune piye? Ndonga ora kulaan mbok sing lengkap to. Sing gadah putra, mugi-mugi dados putra ingkang soleh-solehah. Ingkang dereng mugi-mugi enggal-enggal gadah. Lho ngono. Dadi komplit. Komplit. Gadah iki nek duwelane ora duwe carane piye ngono? Ya berusaha. Berusaha. Lah iki menekankan dadi berusaha. Lho berusaha carane piye wong menungso iki Alah, kabeh Kak. ginaris? Alah tanggaku lho 7 tahun rumah tangga rong duwe anak, mulih konggonku nginep 3 dina mulih meteng. Lho kuwi ana syarat-saranane. Syarat-saranane piye ngono kuwi? Gampang. Maksudnya gampang. Carane nek loro. Maksudnya loro sing nomor 1 kuwi Cara medis, cara alternatif. nek secara medis sing pisanan kuwi Medis awake dhewe iso konsultasi ning dokter kedokteran kandungan sing titele sepok apa kuwi? sarjana ogok-ogok lho. Ya ngomong gladrah spesialis kandungan. Lah iya kuwi. Kedokteran sing bidange ning nggone kandungan. Kuwi secara medis, Nek secara alternatif, alternatif diurutno. lho pamane iki, sinden iki urung di anak. Mary. Mary. Heeh. Diurutno iku dipijet ya. Aja lara. Lho,
Lah diurut ki dipijet to, Met? Ora no. Lah carane diurut piye ben Meri ben duwe anak? Diurutno ki ya iso aku sik apa dalange sik apa awakmu sik. Kok lagi yoga-yoga. Kok nek awake dhewe nepaki ya ta mesti duwe anak lho ngono. Cocok iki? Cocok diurut nih. Ya nomor 1 sapa? Yoga. Wah, aku sawi kok. Sik to. Lah kuwi anake lahir kaya ula weling ngono lho ki. Apa kuwi kok ya Wong ndongane ora ragat iki mbok ndongakno sing apik. Pripun Bu kabare sehat? Alhamdulillah. kuwi gayamu ki kaya wong grabyak ning kliru. Paling ndak itu seorang pelawak harus bisa membawa piye ning dhuwur panggung ki komunikasi sama penonton Ya, sama warga kene. Ning klirumu ki lho wong iki penonton kabeh iki ngenteni awakmu kok mau takoki pripun sehat. Lah nek lara mosok ning kene. Ya jelas positif sehat kabeh to. Wah, Lah kudune piye nek tekoki? nggih semangat ya, Bu. Semangat, Bu. Ngono ki Agustusan. Merdeka, Met. Merdeka. Loh, kowe ku piye to, Met? Merdeka. Merdeka. Loh, kowe iki semangat karek muni merdeka, kowe iku kok ora semangat blas. Pak Seno, merdeka, Pak. Merdeka. Loh, iki lho kita semangate, jiwa patriot. Gelak Pak, gerak Pak Seno. Apa? Burine. Merdeka lek. Bisa apa lagi? Kok gandol, mbok dolan dhewe kono, tuku jajan. Kowe iku aja nyepelekne lho, Met. Apa to? Aku ki apa ki ngelem dalang sing nom ki luar biasa, Met. Niki sing dalang awal Lho, dalang sabetane ya apik. Suarane ya becik mang rungokke kok ngguri nyuwun sewu lho Mbak Cangik. Nggih. Muga-muga tak dongake dalang iki calon iki dalang kondang tur laris, Met. Amin. Tenan iki. Mas sinten, Mas? Iki Mas Karson ya. Karson piye to? Sinten Mas? Mas Arya. Lho, Arya. Iya Mbok putra. dongakno. Tak dongakne muga-muga dadi dalang sing kondang laris. Kowe gak getun. Lho, lah kok getun lho? Lho kadung ngono laris sing dijak dagelane ra kowe. Wong aja ndongakne nemen-nemen. Wong kowe dhewe ya butuh laris kok. Tak ceritane ya. Sesama seniman itu boleh bersaing, tapi nek koncone melok tanggapan laris, awake dhewe iku melu bangga. Melu seneng. Nggih mboten Pak Seno. Nggih, tumut remen. Ki calon dalang kondang Wong dalang laris. seni iki ning lambe tok, muga-muga laris. Ku nak kono laris kowe ya kemiren. Wis jelas kuwi. Apa meneh sing kono laris dalange, sinden ya laris, sing dijak dagelane ora kowe. Ngono biyen tak dungakne laris. Wis biasa-biasa ae lah. Nak klarisen malah capek ya. Tapi niki rencana menawi wonten job malih tetep pelawake Cak Slendro kalih Cak Komet. Met wis jelas iki, Met. Oh niki sampun diagendakan niki. Alah nang Ndi Mulya kek omonge ya ngono kuwi Pak Sino. Ya padha karo iki. Alah bae ya kowe karo Andi TB no. Oh, iki. Oh, jenengan boten saged, Cak. Alah Awak pas ndak iso iki. Ora ditelepon dibatin ya ora Cak iso. Komet boten saged. Nikon iki mboten saged gitu, Pak. Nggih. Paling enggak kan aku katut to, Met. Wong Aku pelawak pilihan no. Maksudnya pilihan. Pilihan terakhir nak kono-kono wis ra iso lagi aku. Ora, Met. Iki sing dikersake panjenenganipun Abah Haji San ki awakmu. Cak Komet. Nggih. Tak dongakne muga-muga panjenengan Mas Arya sok ben iki dadi dalang laris Laris. kondang. Nyuwun sewu, carane nek dalang kondang ki siji, Met. Napa? Sing penting ku pagelarane meriah kaya ngeten iki, ya apa ora? Ya. Sindene ayu-ayu, yogane iki kompak, Suara kuwi ditata. suarane ditata. Aja anggere. Lah gini nek dalang ki piye-piye? Paling gak makan-makanan ki dijogo. Lho, kaya to mangan apa? Foto mangan panas-panas. Contone, Wowo. nek Nalpot. omongane tanggam ya panas lho, Met. Maksudnya ki calon dalang kondang nyuwun sewu lho Mas Arya benjang menawi kula pareng nyontoni sok ben ki golek bojo iku sing sebanding kali panjenengan. Contone sinden kan padha to, Met. Berkarya wong loro nyambut gawe nggih mboten Pak Seno. Nggih leres. Pak Seno niki garwane ra nggih sinden to. Nggih. Lah niki bukan ki garwane Pak Seno. Niki sajake kok nggih mun enten sing guyang-guyu napa nek pacare kok? Lho, Mas Arya. lho paling gak ki ngono kuwi. Dadi dalang kondang, Bojone sinden sinden kondang sisa. mesti sukses karire jelas sugih. Ah niki keliru, sing keliru niki perlu saya luruskan Pak Seno. Nggih pripun Cak Nek Komet. saged dalang niku cari istri aja di luar dari seniman. Seniman sing lanang seniman sing wedok seniwati. Hah? Kayane nglumpuk. Lumpuk apa Bang Mekar lumpuk iya kok. Ora iso. Lah kok iso ki? Nek sampe dalang laris kok oleh sinden ayu ndol laris sisan. Kurbane sok ben anak. Lah kok iso anak? Walah tanggoku lah anake tolah toleh. Mergo apa?
Pergo gak oleh perhatian saka wong tua. Lebet dino kene tanggapan. Mbok tanggapan. Ya tanggapan. Anake nang omah ya tolat. Tolat ngene lho. Anake sapa? Anake Arya lho ngono. Seneng kowe. oh Jadi dipikir kaya ngono kuwi. oh progres yang akan datang. Ya iya no. Lah aku contone golek bojo piye met sing apik ngono. Ya paling gak guru. Ngono. Oh Ya kaya apa? Cak Komet, Cak Nggih, Komet. nggih. Niki nyuwun pangapunten kula kan beto kru campursari dangdut kan nggih istimewa. Oke, Nyuwun kersane. pangapunten, nyuwun pangapunten. Pripun? Ya, menika nyuwun sewu jenengan MC-ni niki kan kru musik dengan Mustika Laras. Mustika Laras Iya ya. Mustika Laras. Oke, oke. Jenengan MC-ni jenengan panggil Mbak Endah saking Pleman Kidul menika masyarakat Pleman Kidul ingkang penggemar seni wonten Pleman Kidul. Tasik nggih. tak sih Mbak Endah kelingan Jenengan aku biyen. MC ini mbok menawi Nek gak salah Mbak Endah ki struktur senam nggih. Nah iki aku kelingan kok biyen iki. Wonge ana apa? Ngerti? Piye? Kon nyiarne. Alah nek nyarno kuwi aku elek-elek iki yo MC dangdut e padakne. Iya. Kene yo MC. Kali Sugeng Rawuh panjenenganipun Bapak Kepala Desa Tirulor sakmangke nggih badhe ngaturi jenengan tapi tanggalnya dereng dipun tetepaken ngaten. Piyantune selenggan. Nggih. DP ni men. Oke, lho. Piye? DP ni Tapi Pak- liwate kula lho, Cak. Waduh ya kena planto iki met ra jelas iki. Wah, nggih Sugeng Rawuh Bapak Kepala Desa Tirulor. Singso iki met ID met. Anggih ngaturaken sugeng dalu kunjuk para pilenggah kakung Sumono Putri ingkang satu hudat kinurmatan. Aduh. Sesarengan campur sari mustika Laras. laras kok alah kok nyepel malah ngantuk ing dalu punika silaturahmi Sore mau wis enek Mas Joni mau. kunjuk bah Aduh karepe sing dikarepno ki ra ngono. lah piye kabeh Lagi pisanan wis langsung menggugah semangat lho. piye semangat piye kok Nggih guyu sik MC Om Orkes Melayu. oh dangdut orang Orkesnya main sing nonton Melayu lho. kok orkes kok melayu iki? Hadir di kawasan Pleman Kidul Cow. Ada sederetan artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Bersama Mustika Laras tentunya. Ada siapa dia? Cak saupami tertawanya dikurangi itu pripun, Cak? Lah, iki lho. Cobi Cak. Cobi dikurangi, apa Cak. Nggih. Lho kaki kan guyumu ku ya Pak Nggih, ya kekataan cobi disudo. metko Cobi, met Cak. guyumu kakean ya metko Kedawan. kedawan Cak Slendro nggih. Gini Cak Komet nggih. Cobi disudo, Cak. Ngiwon nengen ngarep buri. awas Baik saudaraku semuanya. Pak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Cak Slendro nyuwun sewu niki kersane ngunjuk, ketoke kok keselak napa nih, Amit? ya sik sekedap Pak niki kula tak Ketoke sepelin, keselak. Pak. Nggih. Tak- Pun jenengan siap nih. Pun tenang mawon. Disiap kula nih, Cak. urusane niki. Nggih, Cak. Kula sepelane riyen niki, tenang Nggih, mawon nggih, jenengan. nggih. Pun. Wis ah, menawa pun jenengan. Sopo nengan? Pun menengae mawon jenengan tak sepelane riyen. Apa? Soalnya niki sepelan iki, Pak. Nggih. Di dalam bakal aku. Wis to manut to sing ngejog yo iki, sing ngei dhuwit yo iki. Ora iso. Sing ngei bayaran yo iki. Lah kol wayangan dalangan ning kene aku wayangan dagel kono ora apa-apa. Lho, wong kene nderekne sapa ayo? Yo nderekke Pak. Ora iso. Pak Seno to, Mas. Matur nuwun pertama kanggo sapa? Pak Seno. Lah. Omonganmu lho. Ya Pak Buat Santoso. Pak Santoso. Abah Haji Santoso. Lho, lah tapi nyuwun sewu kowe bengi iki nunut sapa? Nut apa nih? Nunut Pak Seno, panggunge sapa? Yo. Wayang-wayange sapa? Wayange Pak Seno. Mik sing mbok gawa iki le nyewa sapa? Wayange Pak Sino. Lah, mik Iki. yo. Wayang sapa? Iki sapa? Pak Seno iki le nyewa. Nya. Tak komen Cak. Pun jenengan asta malih Cak. Nih, aja mutuk. Moga-moga Cak. Ayo. Komen moga-moga. Mik lo tambah 100 jangan cepeng malih. Nah ben rame nggih. Mulane iki Melu. Ayo guyune iki sedengan ae, Met, sedengan ae, Met. Eh? Sedengan ae guyune. Engko kono aku amene. Ora, sedengan ae. Sedengan ae guyone. Aku wis kadung serius kok. Yo, ora awor kowe malah ora dadi. Wong siramu koyo tak. Baik saudaraku. Kita panggilkan yang satu ini. Ada
artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Bersama Mustiko Larasnya Indonesia. Kayak kita anake Pak Seno. Padha Lah kuwi nek MC dangdut nyuwun sewu lho Pak. Lah kuwi upama ndelalah nyuwun sewu tanggapan nek MC-ne umure 70 tahun iso kowe men. tuwik berarti. Lho nek ndelalah pas sasi sawal tanggapan rame sing MC umur 70 tahun. Golek MC wis ra oleh enake sing umur 70 kok. Ayo jajal. Iso to. Piye? Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mustik. Ambulan jelas iki. Tak panggilkan ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia kalau bukan sopo? Lali. Wis bertanggapan nyemplung kuburan MC iki. 70 tahun. Mobil siaga kangge. Atut sik nyuwun sewu lho Mbak Canggih. Nggih, nggih. Bu, Mas Komet selain pelawak, beliau juga karakter suaranya bagus. Lho, nggih. So nyanyi Pak. Wis rasa mau ngomongi. Iya maksudnya nyanyi suara. Anak wong kene ngerti kabeh. Iya. Masalah lagu tak pangan to. Loh, beh. Masa lagu-lagu. Lah Nyuwun sewu lho Met, kebo sapi sing digugu, yo keluane nek menungso sing digugu, ngomongane. iso gelar kudu iso Gulung jagung bakarane. tanggung bakarane. Lho yo. Perkarane Ya lah ya. iso tenan Met. Sono Ing ngarsa sun tulodo, ing madya mangunkarsa tuturi handayani. ana cara Kotos awala tak kepruk botol rantang ngomong. Dawa. maksudnya kuwi nyanyi tentang percintaan iso kowe. Lah percintaan akeh. Lagu-lagu sing saiki lho Met. Alah sing Roma biyen mulai saiki sampai biyen iki cek payu. Lho, Roma Irama kuwi. contone Pendek kasete Roma Irama. duwe kabeh lho. Walah omahku bek kaset etok. Anu kaset apa? Roma. Asli. Roma Irama. Roma Irama. Ya ngomong gelas. Lah aku ngomong apa to? Lah kuwi ngomong kaset marama-rama kok. Lagu percintaan to. Walah jaluk lho yoko-yoko jaluk. Lagu tentang percintaan. Alah sing gampang kayak hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduhai, begitulah kata para pujangga. Kok yo pas yo. Waduh, kayak apa pas yo kayak. Bonang kok yo pinter. Alah pas kabeh duwe Mas yo pas-pasan. Omah Pas. Bojo pas yo sakmono. Mas, kendangnya enten ta, Mas? Oh, tak kira mantuk. Kendangnya Mas, kendang. Hidup tanpa cinta tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduhai, begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Iku tentang percintaan. Percintaan wake nek lagune. So tenan ra. Nek lagu nasihat piye carane cah nom-nomku berkreativitas. Ya nek Iki menyongsong peringatan HUT Republik Indonesia. ya panggah Roma Irama kan ya akeh nasihat. Nasihat mosok ono Mas. Piye? Judi. Judi. Judi ki bae paedanan kok. Lho lah ya iki ya gene main lho. Judi. Menjanjikan kemenangan. Judi. Menjanjikan kekayaan. Bohong. Bokong. Itu kan termasuk nasihat. Judi iki termasuk nasihat. Iya. Mergo judi iki salah mungguing pemerintah, dosa mungguing Itu agama. termasuk pekat penyakit masyarakat. Ora entuk. Ora oleh. Nek lagu tentang pembangunan Met, iso Met. Iso. Pembangunan kowe? Roma Irama ya nek. Lho Roma Irama tentang pembangunan mosok ya enek. Enek. Sing piye kuwi Met? 1001 macam cara membangun balai desa mau dibuat joglo atau biasa terserah Pak Lurahnya wis. Kok wis ketok? Lah iki aneh-aneh wong dangdut takok pembangunan Lho, wong jenenge lagu-lagu tuh harus lha iki kok ya Roma Irama pamane nek lagu anak-anak Met, lagu kendaraan. iso Kendaraan iso. to Sing piye kendaraan?
Kayak becak tak kandani mong lakumu ang sini alo nang wae ono kandang wae Napa? Mentok. Duh. Mentok. Bi- Tak mentok ya, Met. Mentok. Lagu kebiasaan. mentok tak kandhani. becak Mentok, mentok. ya wis mentroke numpak becak ngono. Wis jenenge lagu ngawur. Tapi nek iki kowe ora iso. Wis. Lagune banci ra iso banci kowe gak iso kowe banci. Nek banci ora Roma, Ndro. Lagune apa? Dene Caknan. Sing piye kuwi? Mosok ya enek lagu banci. Enek. Dene Caknan ora mungkin nyiptakne lagu banci no. Anyar. Sing piye kuwi? Dawa-dawa ganduli, dawa-dawa ngribeti. Nyantol-nyantol wekku, ganggu lakuku. Dadi banci iki nek ngono kae kan yo ganggu. Dadi Ini lagunya Dewi Caknan Cak ya. Duka lagu banci niku nggih. Oh nyanyi iki harus iki sesuai pada malam hari ini. Ini. Temane Mas Komet. ya, Yang pertama itu bersih Dusun. dusun, Piai Pelemahan Kidul. Betul. Yang kedua menyongsong peringatan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia. Indonesia. Yang ke-81 Satu. dengan tema berdaulat, adil dan makmur. Amin. Muga-muga piye kene adil makmur secara ekonomi, secara apapun insya Allah gemaripah lo jinawi. Jinawi. Semangat ya Pak Buki. Semangat Buk yo. Merdeka. Merdeka. Ojo ngantuk sik. Oh. Lah iya, sing berat iki ora melawan penjajah Mas Komet. Yo. Saat ini yang berat itu adalah melawan nafsune awake dhewe. Betul. Ya toh, egoisme nek iso iki muga-muga piye kene saling merekatkan satu sama lain, menjaga kerukunan NKRI harga mati. Satu nusa, Satu bangsa. satu bahasa, Bahasa Indonesia. Lagu-lagu nasional iso Mas Komet. Harus bisa sebagai nasionalisme. Lagu-lagu sing perjuangan. Heeh. Halo. Halo. Duh. Kowe tak idoni mati lho, Met. Iya to. Kok tak kira gak halo. Lagu niku lagu-lagu nasional nggih, Pak nggih. Ayo dudutek yo, Mas. Lah kele. Gak metune kethek ngene. Gak apa-apa, pancen yo gak beli kethek. Halo Bandung lho, Mas. Lah yo kuwi, bener kuwi kok Dudutek ora metune. sing anyar ngono. Tek dudutek dudutek du. Halo. Halo. Halo Bandung. Ayo. Halo. Halo Bandung. Kota kenang-kenangan. Sudah lama beda. Dengan kau sekarang telah menjadi lautan api. Mari berebut kembali. Merdeka! Merdeka! Lah nanti Jop! Gerak! Oh, gerak! Loh, alah yo. Baris ora muding lho, Met. Ngono kok kowe iki guru to, Met? siap toh. Jop! Gerak! Gerak! Apane? Alah yo. Lho kuwi ngono tok. Kowe iki ora berjuang karek baris sebagai PBB mosok ya ora mudeng lho, Met. Baris berbaris lho, Met. Yo mudeng lho. Siap! Gerak! Hormat! Gerak! Tegak! Gerak! Gerak! Lah iki lho. Nah, ya alah kowe ora mudeng iki. Ah Mas yo kowe ora mudeng Iso wong kene kene iki ora cetok. Kowe sekolahe pinter rek. Coba, sit. Trik. Apa enek siapa? Yo bebas iki. Arut! Kenapa? Baris ngono. Lah aku dhewe lho ora cetok kowe kok gerak. Lho, Cak Kemet. Nggih, ku pinter. Ayo sini Cak Kemet. Dalam Loh, wo tibake nggih anu. tapi Bro. iklane budek.
Mboten. Wong kuna iki Lah lek enak slendro diabani pewenak. Lah engke wong nek cerdas ku benten tok, Pak. Secara skill berpengalaman dan berpendidikan. Kowe nek Mas Komet nyuwun sewu titlera SPD Sarjana Pendidikan. Beda nek kalih kula, Mas. Iya, Mas. Kula SPG MBG. Pak ki titelku. Wah, BK. Wowo. BK kok ndek ipel-ipeli. Ipel-ipel. Ipel-ipel tok, ki kok ipel-ipel tok. Wah, MBK iki yo bergisi, Lah berkursi, mulane lagu Halo Bandung ya apal. Nek kowe Halo Bandung Iso. sing nyanyekne Piai Kediri kene dijawakne iso jawakne. Heh? Halo Bandung nek Indonesia kan halo Bandung. Ayo Kak, piye kabarmu Bandung? Ibu kota Mbokku kutha Periangan. cengengesan. Lah kok cengengesan piye, Met? Lah periangan riang gembira tuh. Oh, cengengesan. Iya, cengengesan. Halo Piye Bandung. kabarmu Bandung? Kota kenang-kenangan. Kutha pangeling-eling. Lah kok pangeling-eling? Lah kenang-kenangan dieling-eling ae ngono. Nggih, Mbak Cangi. Delok pengeling-eling biasanya selamatan dia tangketi Cak Komet niku. Sudah lama beta Wes suwe banget tidak berjumpa dengan kau. ora ketemu karo we. Sekarang Saiki telah wes menjadi lautan api. dadi mulian geni. Lah kok mulian? Lah laut ya mulih. Mulih, laute mulih. Iya, toh, kan Wis laut. jam 9:30 berarti. Mulih wis lautan. Nggih to, Pak. Mulih nggih. Telah menjadi lautan api. Wis dadi mulian geni. Mari bung rebut kembali. Ayo pring direbut maneh. Lah kok pring? Bung bakal pring. Kowe iki lagu-lagu ra apa lagu-lagu. Sing merusak ya kowe lho. Ya ora.